Nah. Kok tak kei jamuku aman-aman. Kakean jamu ki sliramu ki malah beda. Mbok nyontok anggi. Lah ngopo? Kene iki langsing mergo olahraga. Kowe langsingmu pikir. Lah ya pikiran kuwi. Ya. Nggih, marak sowan malih para tamu Sutrisno, keluarga Ageng Campursari Rendista Musik nyarengi kadhateng Pramuladi ngaturaken pasugatan ingkang pungkasan kunjuk repun para tamu. Nduk, Cahayu, iki menek dawuh saking Bapak Subagio minangka Besan Sutrisno ngersake langgam dadi ati. Engko sing ngaturke sliramu berkah bawane panjenenganipun piyambak. Nggih, matur sembah nuwun. Sliramu lungguh sik ora apa-apa, Pak Subagio ben bawa ngono, ya Nak. Nggih. Yayi iki yen piyayi budaya ki ngene iki kana remen ing kabudayan Jawa. Wah. Nggih. Rama menika pun astamekipun. Nggih. Matur nuwun lho Pak. Nggih, Rama. Kangge ngisi wektu sekedap kangge anak kula temanten kekalih bisa keluarga padhe kono bagas waras saha tentrem ayem wonten alangan satunggal punapa. Amin. Allahumma amin. Kula badhe ngupaka bawa hati-hati. Nggih. Gegerane wong akrami tutu pondo tutu rupa amung ati pawi tane luput pisan kena pisan yen gampang luwih gampang yen angel tan kena numbas harta Nggih, matur sembah nuwun. Wah, hebat swantenipun Bapak Subagio. Nggih, sembah nuwun sanget berkah bawanipun kepareng maringi redana, saya kepareng dana swara lanjan. Nduk, diaturake langgame dadi ati ya, Nak. Ya. Golek sing kaya ngapa Tutup
bungah ya no. Nggih, Mas. Ki jupele ki Ki nang sik ndi to, Mbak, ya, gayutan jari rene. keluarga saka Parung Bogor. Saking pundi? Lho kono ki nek campur sari elok lho kene Mas Luki. Luki Laras. Oh, ngoten. Ah wingi wis rasan kok aku sing ditimbali karo Ina. Tanggal sidake tanggal 14 Januari ini. Taune urung ngerti. Tarine cek golek. Wong niki pepunden-pundenku bos-bos ayam ki do kondur kabeh saka Parung kuwi. Ya, Bapak Valen, Bos Suyatno ya kondur, Pak Haji Tardi. Nggih. Ya kondur. Lah, mesti ya biasane nek piyayi kono ki adane ya ngersake lagu, ora gur ngersake tok ya enek were-were. Oh iya, nyecel ayam ya, Mas. Ayo. Kita lebokke ya, Mas. Heeh. Rena wangi dadi ati wong prasaja alus langgam dadi ati dawuh saking Bapak Subagya iki mauna Mas. katujuaken dumateng keluarga ageng pamengku gati Bapak Rabi Mencokro Diarjo sak kluwangsa. Ugi warga masyarakat Gung ana ing laladan Dukuh Tanjung Anom Trayu Banyudana kene. Para tamu sing kepareng rawuh. Nggih. Dintekke ya. Tak tekke Mas. Wis meh muntup-muntup. Opone? Acarane wis meh Oh, rampung iya. maksudnya. Horor no iki suwe-suwe. Alah. Kelingan terus.
Ya. Lah ngono kuwi iki ya jamu kok. Oh. Ngandel Apa ora. iya, Cok? Iya. Nah. Kok tak kei jamuku aman. Kakean jamu ki sliramu ki malah beda. Mbok nyontok anggi. Lah ngopo? Kene iki langsing mergo olahraga. Heeh. Kowe langsingmu pikir. Lah ya pikiran kuwi. Iya. Wangi dadi hati wong prasaja Matur agung ing panuwun ingkang tanpa pepindhan dawuh saking Bapak Subagio minangka Besan Sutrisno langgam dadi ati ingkang sampun kaaturaken. Sowanipun kadang-kadang kula kinasih saking keluarga ageng Rendista Campur Sari saking Asri Mulya Keongan Nagasari Boyolali mungkin dadosaken ujub rana ing penggalih dawuh Rama.